matos. Dendak matos. Apa tak videone iki pemerasan iki. Ora iso. Gila. Dalang rampok gila. Pasal kok. Dalang pemerasan dagelan. Kaum kecil diperas gila dalangnya gila. Gila pasal ya. Gedang kluthuk diadai tremos. Pancen jok kluduk cangkeme mrongos. Ngono. Aja ngapusi bapak kon, Ayo. Kon Dani. Buku Pak iki. Kowe Buku. mendem karo sapa? Mendem karo sapa? Anu Kowe mendem karo sapa? Ayo. Anu, Bapak ora ngajari ngono kuwi. Rumahmu, Anu, Pak. Pangan dhewe. Masyaallah. Bapakmu mek turut-turut tok lho. Ayu tenono tekaku Terah ki nek terah Mataram ki kaya ngene iki. Pripun? Kuwi bintang ki lambange apa? Bintang nika lambangipun lara sirah. Sik to. Lah Kowe iki bintang kula nek ngunjuk puyan mesti bintang 7 no lambangipun. ora tegese kuwi rak tandha. Oh niku anu abdi dalem to, Pak? Iya. Nggih. Heeh. Ngoten. Busanamu apik. Nggih, alhamdulillah. Wong sing beda. Kuwi rak gawe sabuk timang to. Nggih, leres. Rupane ana kuning ana ijo. Leres. Kluthuk Sabukmu apa, Bos? Kuning tok. Pak. Walah ya iki kowe iki ora lah kowe iki mesti kleru lek nggo sabuk timang. Sabuk timang ngerti? Timang titinen sadurunge mangkat. Ngono lho. Sabuk usapen kowe semproten lenga wangi ben ambumu ora kaya buk, ngono lho. Karepe ngono kuwi jarwa dosoke ngoten. Timang ki setitinen sadurunge mangkat, mula dieling-eling. Klambimu kok jonjing to iki. Kok gak padha ki kok sing gak padha klambine apa bangke aku? Ora kuwi stagene ya ora padha lho kuwi. Napa, Pak? Stagene ya ora padha. Loh, benten-benten lho, Pak. Ning niki anu senengane polosan ngeten iki. Oh, Nggih, padha polosan. nek. Nggih. Lek dicampuri mendeme kecepatan gua. Ning rak tetep enek bedane tadi. Mongko tunggal to. Nggih, Tunggal darat, tunggal daging. Menika sak gowok sak sogok kalih kula. Sing bedake apa lek kok rupane kok beda, terus pola pikirnya ya beda. Nek sampean rak ketara. Nggih. Wong sing punya intelektual. Nggih. Lah kae intelek. Loh. Panjenengan ki ampun bedak-bedake to, Mas. Ya ora kok bedake Kula nyatane rak ki coba. nek panjenengan sok bedak-bedake dulur kula sepuh niku kula niku nggih melu seneng. Melu sing ndasmu. Ya melu pegel. Melu pegel ki seneng ki nek umpama seneng ya eling nek pas ora seneng. Ngoten lho, Pak. Ora tegese beda to, praupane beda. Nggih. Terus iyone ya beda. Nggih. Kae babar pisan ora duwe iyon lho. Sorote iki renek. Jangan melihat casingnya, Mas. Gusti Allah niku nyipta umatipun mesti ora mungkin anek sing padha. Nek Gusti Allah ki nyipta umate kok padha kabeh, iso-iso bojone tanggane barang kleru iki engko. Oh ngono. Dadi mula dibedakne ngeten iki, biarpun sak petarangan, pitik nika nek ngendhok padha putihe ndoke ning nek netes beda rupane. Oh. Niki, Pak. Dadi jane bakale padha ya. Loh, dunia itu dibagi ada dua, enek elek, enek apik. Lah, niki sing apik, niki sing elek. Ngoten. Enten sing waras, enten sing edan. Ya mong kari dhek trima apa ora didapuk sing ala kuwi. Loh, sedaya nika nek nuwun sewu, Pak. Nek angger kok atine niku apa wae diterima. Niki pacobaning Gusti mesti bakale diwehi mulya. Niki lho, Pak. Ning aku ngrasake kowe karo kluthuk ki mulya kluthuk. Weh, panjenengan kok ngoten lho, Mas? Tuk dalem rene. Awakmu Bar ngelokne Kowe ngelem. piye? Bar ngelokne terus. Ora kok aku ngelokke iki kuwi ora tegese kowe karo klitik ki sik mulya awakmu. Kok saged. Kowe ki nrimo. Kluthuk ki kaya klitik ki nek sing mungah-mungah kaya sing angel ngono ki eneng. nggih. Lakune uripe kaya nek sing angel ngono apa piye? Kula niku nrimo, Pak. Jenenge menungso niku kudu nrimo padha karo warga masyarakat pecuk menika. Lah iki lho. Wong pecuk niku lek jenengan tingali niki wong trimo. Weh, nampa apa anane? Jangan tingali to. Sayek seko kapti, Lah iki. duduk sama rendah, berdiri sama tinggi, tidak Iya. membedakan antara satu dengan yang lainnya. Orang beda-bedake endi pangkat, endi Di derajat. masyarakat, endi sugih, endi melarat.
Sing penting lek wis bersih desa ing dalu menika kabeh besok slamet donya akhirat. Amin, amin. Ngono sing digoleki ya, Le. Loh, pripun to? Kula niku Kok ngerti kowe? Loh, kula niku sawise dagelan metu ka pawon iki pikiran kula cerdas, Pak. Dagelan kok metu kok pawon piye to, Pak? Mau metu beluk tok iki tak kira. Lah kowe iki ya wis diomongi liwat ngarep. Wo, kowe arepe goleki Mak Maryuni kowe mesti. Layakno kok lehmu ndepis-depis ning pawon ra umum kowe. Ya, kowe milih Maryuni apa Lekmi? Aku asline iki loro-lorone. Apa iya? Pokoke ambune remason tok wong loro ya. Bangsa. Sapa saja kok akrab karo sapa? Akrab Lek Maryuni tukang ngudek apa sego lho. Mak Maryuni. Nah. Mergo kerepe lemu tanggapan ning kene. Kula niku kadang-kadang ngeten, Pak. Masun. Kula niku kadang-kadang niku isin. Pecuk iki padha karo dulur kula kabeh teng mriki. Kaya omah. Lho nggih lho, Bos. Mbah Lurah Anam. Terus Mbah apa jenenge iki Lurah Tanggung, kabeh para lurah-lurah lenggah kabeh. Lho kuwi lho. Pak Mandor, sapa jenenge iki Pak Solikin ya kanca plek. Niku jan wis jan jos kabeh niku kaya dulur. Dadi kula niku ing dalu menika, main ning pecuk niku kaya bingung kula niku. Saya wau dirawuhi Bapak Wabub. Pak Wabub nggih rawuh. Ya kaya dulur. Mbah Lurah Gebang nggih rawuh, Mbah Lurah-lurah seluruh kecamatan Pakel nggih. Gitu, Pak. Kenal kabeh. Loh, kula niku meh 15 tahun nyambut kiring Tulungagung, Piye Pak. to Mas Gondrong iki? Ngantek saiki ya ora leren jenengan ya ora lali kula ndereke jenengan. Iki Iya, mboten. iya bener. Iki tenanan lho, Mas Sun. Iya iya. Iya kowe ngetutne aku percaya. Lah nggih lho. Ning- Kula niku lek Tulungagung wis kaya-kaya sedulur kabeh, Pak. Dadi kula ngantek bingung, apa sing arep tak wehne iki apa? Ora usah bingung, kene iki sing penting senimane mlaku, budayane mlaku. Kowe nek bingung arepe mbales apa-apa, kowe tak dudohi. Ora usah mbales dhuwit. Mbales tenaga. Angger kok pecuk ki nanggap ping 10, mbok gratis siji kuwi wis seneng. Sik to. Ya ta? Omongmu aja sembrono lho. Lho, nanggap ping 10 gratis siji. Wah, seneng wong pecuk. Kapawa kene iki wayangane 3 tahun pisan biasane. Ayo ora ngenteni ora tele-tele kuwi. Sido Eh. bokok. Apa, Pak? Kuwi karo penangkap dititeni lho ngomong ngono iki. Kok ping 10 ditangkap ping 10 ora kok Gratis ki. siji. Siji ora bayaran, siji bayaran. Dadi padha Sing dum-dumane. jleput aku. Kak ngeten Bos, bersih desa, bersih desa. Piye? Bersih desa pecuk ki hebat ki, pembangunane hebat. Alhamdulillah. Balik desane ya jos. Amin amin. Saiki mu ya masyarakate ya istimewa senajan to udan kaya ngene nyatane masyarakat ya sayek saka kapti Semangat. klumpuk ning balik desa tetep semangat. Nggih. Yang patut diacungi jempol jempol menika. Omong Aku- apa sing mecotot lho. Aku lek omong-omongan terus panganane metu iki bingung aku ya. Kowe iki nyambut gawe sik, pripat ki ora usah nyawang rono. Mau ya. Wong wis jelas rawon wis ning kono Mau. dicepakke. Pak ya apa gedang tok aku mau ngono. Kene ganon pirang rene siji ya. Oh, ini Pak ngambil le nduk. Ora ora biar. Weh, Guyon, iki guyon. jan kene stok, Nduk. Guyon. Ora, wong kowe ngrembug iki kok. Kowe ngisin-ngisini panitia kowe. Badhe darno, Pak. Oh ya Ngeten. ora sik to kowe tak enek makna. Oh, Lah kok iya. penjalan kan mundutke no badhe Tiba Ya, darno. ben digoreng. tiba sing luwe malah dalange asine. Kowe iki aja ngenyek masun gondrong iki piyayine sopan. Kok Sopan ya perkara sopan ngene. tapi kene jelasnya apa-apa malah kono nyun Lah sitok. kowe marahi nyawang iki kok rumangsamu. Wong diomongi tak omongi. Nek Sete- umpama besok kuwi kowe ora keseneng ya aja omong ning panggung. Aku sih tak mau lagi. Etikamu digawe, Pak. Aku sih tak mau lagi Mbah Lurah iki lho, Mbah Lurah Anam iki pancen Mbah Lurah sing jos. Lah Aku adimu. Roh nyapu Kok ndak. kok ngene. Lah yo nyapu ndak aku ngomong kuwi. Ngeten, Pak Sun. Ngomong Arepe ngelungme aja ora tega. Motre yo nesu. Kowe seneng aku luwe. Kene. Muga. Lah, sembarang kuwi mau. Gong. Wes sesuk nesu golek dagelan liya. Ya ora. yo Ya ora. ora. Ayo, ya kono. Bali desane apik. Awe Pak, lho, nun sewu jan tingali. Sokone jan tingali gede-gedene sakmene. Yen didelok iki jumlahe pinten iki? 16. Terus 16 ki angkane 1 karo 6 yen dijumlah pitu. pitu ki insyaallah besok warga masyarakat Pecuk bakal oleh pitulungan saka siji lan sijine dan bakal oleh pitulungan saka Gusti kang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pitu ki ya tujuan. Tujuane bakal Tujuane bakal kasil. diijabahi, tujuane bakal kasil. Sing dadi petani besok bakal panene akeh, sing dadi peternak besok bakal hasilnya ya akeh, sing dadi pejabat besok bakal mundak mumpangkatne. Nah ya kuwi apik Pecuk gitu. niki Pak. Dadi mulane samu barang niku wis temu sasmita, Pak. Dadi ming perkara angka Lho kuwi. iya no. Nek gondaran beda ya. Bedone. Tapi Mas Gondrong daharanipun penjan pundhut Iki ra eneng panganan. Nah, Pak. iki. Ya ya. Nah. Kroso. Sego. Itu. Sego to.
Sego ki padha karo buga. Lek sego buga kuwi kena diarani bakal, nek wis sego ki arepe dipangan. Kowe ngerti jarwa dosoke tembung? Ngerti. Sego. Sego ki masyarakat kene masyarakat Pecuk ngriki se ki saka tembung sekolah. Dadi generasi bangsa ora bakal ninggalke sekolahan. Akademik itu yang selalu diutamakan. Iya, iya. Pendidikan yang selalu diutamakan. Mulane insya Allah ke depannya Pecuk ki akan mencetuskan generasi bangsa yang berguna bagi nusa dan bangsa Indonesia. Amarga akeh sing padha ning akademik. Nggih no, Iki lho, Bos. Pak. Iya. Iya, iya, iya. Loh, Ki sego. sego, go ki gotong royong sudah terbukti nyatane bersih desa ing dalu menika endi sugih endi mlarat kabeh nyawiji dadi siji gemah ripah loh jinawi nyambut gawe piye pamrih ramene bersih desa ing taun iki. Kerja bakti siji, Kerja bakti bareng, gotong royong siji, gotong royong bareng, rekoso siji, rekoso bareng, Pak. junjung siji. Junjung kabeh, Lho ki lho, urunan siji. urunan kabeh. Lho ki lho, Pak. Ana daging. Daging daki saka tembung dangan. Muga-muga sawise bersih Apa dae? dangan. Dangang. Dangan ki sehat. Dangang. Dangan. Dadi insyaallah warga mereka Pecuk ki pinaringan sehat. Wong lek wis sehat insyaallah gampang golek rezeki. Alhamdulillah. Geng. Geng ki jogging. Dadi Jogging ki olahraga. olahraga. Betul. Mulane sehat ki mergo kulino jogging. Ngono lho. Piye to, Pak? Kosok geng jogging. lho. Jogging lho. Wong lek sehat jogging, lek ra sehat mesti mek klumprak-klumpruk tok. Ngene Pak. Ngene mboten? Iya bener. Lah nggih. Heh, Lu ngengkel men. pasal 378. Napa niku? Tiap orang yang menghina seseorang baik tulisan maupun lesan itu kena pasal. Akhirnya apa? Sik, Pasal Mas. piro? pasal 378 iki 378 ki penipuan ora roh lu ngengkel. Loh. Kowe iki manut aku. Ora iso. Oh. 378 ki penipuan. Lho, Lah, iya. 303 perjudian. 362. 362 ki pencurian. Loh, Kok apa sampai? apa lu aku tahu di penjara. Ya. Kowe tak kira nebus aku. Lek sing sama sing Wes, sampean kowe kena pasal pasal lho, 351. Bos. Kaya ngene iki sampean ngengkel ngene iki kena pasal ngene iki. Lah ya kowe iki kena pasal. Iya lho, sampean yo kena pasal. Pasal Pasal piro? apa? Kena pasal 521. Apa Pasal kowe? apa? Pakan pitik. Sampean ki dadi Mosok masun Kok bentukno aku- kaya pur. Wong sing getak iki kowe lho. Kowe iki ngenekne penghinaan karo aku to. napa pasal? Lah ya kuwi mang mulane kowe diancam penjara 2 minggu sampai 4 bulan Malah dengan tujuan denda 500 kene. Kono silene sinden ini 500. Dalam rampok sampean jane iki. Lah piye kok? Yo ora iso kok yo. Lah timbang tak cowok. anu bos, nyok ngene wis iki kekno timbangku sesuk aku ora digandengan. Lah ya. Wis sesuk nek dilaporne kena undang-undang lek ya Kene. kowe mending ngono to. Ngono lho, kowe iki kleru lek ngawur. Sik. Hmm. Lah piye? Sik deloken napa dit pira ndi amplopmu ndi? Tak golekne. Sing kene awakmu ae. Wong iki yo aja sok anu. Pira lehmu njaluk pira? Enak. Tak fotone ben. Nek pira mau nek 200. pira? 500. Denda 500 ah. Foto tak videone ben iki pemerasan iki. Ora iso. Gila. Dalang rampok gila. Pemerasan. Wis, Kowe iki Bukti cekok kena kuat, pasal bukti kok. kuat. Oh. Dalang pemerasan dagelan. Kaum kecil diperas gila dalangnya gila. Ini pasal ya. Ayo. Wis, Gila. iki kena Iya lagi. pasal, kena Iya pasal. lho. Pemerasan. Kira bawa balik ini tak iki lah ngantek Iya, rasaan balik nih. Kira sebar nih kon ndi. Ya Wah, wis viral lho, Pak, viral lho. Dalangnya gila. Anu Mas. mulane kok nek ngomongane sing ati-ati lho ya, timbang kena pasal lho. Lah aku ki sarjana hukum lho. Baliknya pera gila. Ya mengko kok Rasa saiki. engko didelok omongmu Kak kok saiki. piye? Kira ngantek anu tak share saiki share. Ayo. Viral lho, Pak. Viral. Viral lho. Baliknya pera iki. Baliknya pera. Iku lho, Viral ya bilih ora balekne aku nyapa Baliknya kok. mlebu penjara sampean coba. Lho sing kena pasal iki kowe kok. Iki jane HP sapa wangel di video iki. Kowe iki ya goblok ya ramjokan. Mau terang ngono ya mbok delok kok iso. Kowe mang daging. Lah iya ya, Pak. Hati-hati lho ya lho. Ngetak kena pasalnya lho, Bro. Pasal 2018 KUHP. Pasal apa iki? Kuwi pasal nalika dek iki gamelane kadol ya kuwi. 2018 kuwi. Oh, pasal kliwon. Dados ngeten lho, Pak. Nggih, Pak. Ana daging to? Iki. Tak bacokne kembang turi. Pundi to, Pak? Iki lho. Wah, masyaallah dalang iki ya Kuwi teliti lho ya. Bos ngantuk, Bos. Iya, kembang turi Mas, maksudnya pecel gitu, pecel. Pecel. Daharane iki pecel Kem ki kembalilah. Hmm. Kita harus ingat jas merah, jangan melupakan sejarah. Wus. Hati-hati lho kena pasal lho. Lho, enggak tahu, betul ya kena pasal.
tur ki tutur. Wong tuwek kudu nuturi cah nom ya kudu manut tuturi wong tuwek. Riki rina wengi wong kene tasah ndedonga marang Gusti miturut karo kapitayane dewi-dewi. Nggih, Pak. Wontenipun turi lajeng menapa, Pak? Krupuk. Eneng kulupan, Kulupane napa niku? capar. Capar, Pak. Caki capek lah cita-citamu setinggi langit. Masyaallah. Parki saka tembung paringono keselamatan, paringono rezeki kang linuwih, marga berkat pecuk ing dalu menika. Alhamdulillah, masyaallah ya ampun. Sambel. Sambal menika sambung tuwuh, tegese sambung silaturahmi sinergi antara pejabat dengan masyarakat. Insyaallah ora bedak-bedake. Ya ampun, yo ojo Bel. nganti sini-sini. Mbel menika umbel. Bel itu beleyan. Tuk. KUHP. Bel menika saka tembung belean. Belean terhadap generasi muda itu tidak dengan kekerasan tapi dengan kelembutan. Nih, iku ora cepet iki kok. Wontenipun sambel lajeng dipun tumpangi nggih menika krupuk. Kru menika kruntal-kruntel. Tegese wong kene seneng kruntal-kruntel karo keluargane dhewe ora karo bojone tanggane. Dadi insyaallah kene menanamkan jiwa silaturahmi yang tinggi, Pak. Slametane gawe sego buceng. Buceng menika yen mlebu kudu kenceng. Yen iya ngomong iya, yen ora ngomong ora. Lah iki lho. Dikencengne atine, dikencengne pikirane, Pak. Oh. Ngoten lho, Kok Pak tekan Sun. buceng. Buceng tumes, buceng tumes. Mlebune kenceng, metune lemes. Dadi menika sedaya Kuwi apa? Kok iso kok metune lemes ki apa? tukang jahit ya, tukang jahit. Dadi lek bolake dalem kenceng tak metu lemes. Oh iya. Apik. Iki teko buceng ta, Mang. Wonten niki. Wis to, Pak. Lho, kok sik to. Wontenipun slametan non sewu janakan. Iki eneng kambil. Kam menika Cengkir. Cengkir iki kudu ngencengke pikir, Pak. Dadi masyarakat ya kudu dikecengne pikire, dadi pejabat ya kudu dikecengne pikire. Insyaallah punya porsi masing-masing antara masyarakat dan pejabat. Ben ora menggak-menggok. Ben bener menggak-menggak. Ben bener ngener karo barang sing Leres bener. masuk gondrong nggih menika. Eneng gedang. Gedang menika gegayuhane muga-muga pinaringan pepadang. Alhamdulillah. Ya ampun. Kasih wonten mleh, Pak. Enek apa? Putih-putih ki apa iki? Putih-putih. Beras. Beras menika bersama-sama. Berat sama dijinjing, berat sama dipikul, ringan sama dijinjing. Ras menika saka tembung rasio, pemikiran, pola pemikirane wong mriki sudah maju-maju, Pak. Niki lho, Pak. Ada ember. Ember menika ember. Ember menika emansipasi. Persamaan gender sudah ditanamkan, ora ana perbedaan antara wong wedok karo wong lanang. Tapi saling menghormati wong wedok ya menghargai wong lanang ya menghormati wong wedok. Mergo sing diarani wedok kuwi Diawe kudu ndodok. sing kakung iso diarani lanang. Lanang ki kudu lancip aja golek menang. Nah iki lho, Pak. Iki lho. Pinter. Mosok lek wedoke diawe kudu Lho ndodok. iya no, wong wedok kudu bukti, Pak. Bojo kula nun sewu lho. Tak awe ngene, ora trimo ndodok, Pak. Piye, Mas? Brangkang. Bojomu. Saking lek bekti ya. Ora pancen ya setruke kumat tak bojo kula. Alhamdulillah. Aku lah matamu. Duit iki teruse piye? Wis Pak, ngeten, Bos. Nah iki duit ki aja Sing diwiroyokan. wigati Mbah Nuwun, Mbah Anam, Mbah Lurah Anam, Mbah Anam, Pak Wahbu kasih lenggah nggih. Loh, Pak Wabu pun tindak kok. Pun kundur. Oh, pun nggih. Sing lenggah ki Mbah Anam. Mbah Anam makasih Mbah Anam menika. Mbah lurah-lurah sekecamatan. Kecamatan Pakel. Sebut asmane sapa? Mbah Anam. Wong tau diundang kabeh to. Sampun. Ning ra karo aku to. Mboten, jenengan lagi bengi iki, Pak. Sampeyan ki rencanane sok ben ngriki mulai iki tahun 2044. Suwi men to, Bos, kok iso. Ya ora Kok tahun ngarep ngono lho. Iya. Tahun ngarep ngoten. Mula kersanipun adem suasananipun. Kae. Niku lak kula mboten Aku- piyambak. Biasane iki pira swara ki lanang. Ngawur ae. Iki ora kok sinden. Iki lho nyewakne lampu lho. Coba lam dasmu. Ngawur ae kok iso. Kene. Minarmu Ini, sapa? ini. Minar. Nih, wis Minar. Bro, kaya lingkuh kelutone ini iki. Suwe ra cethuk bocah iki aku. Iki tembange turi putih ya coba kene. Robor ini Janes. Turi putih. Was, kompak drame. Turi putih ditandur ning kebon agung. Ayo, Aku. matane. Lho ket mau wis dijak rene kok iso. Lah kan biasanya Mas Prap. Toto. Piye to iki? Ngene piye, Bang? Aja kowe kok nek omong akeh kena Muni pasal. matane. Nggih. Pasal KUHP 523. Penghinaan undang-undang ITE lho. 200 ngono. Oh, Mbok video neh iku kok iso. Jane Iki ngomong sak omong kok kena pasal iki. Lah iya, no. Pancen Saiki iki usume pasal. saiki dalang iki kulino sapa pasal lemu. Ya pasal Boyolangu ya pasal ngono. Coba jajali.
Bisa toh? Iya, iya, Presiden Mas. ora iso, Iya, jajal. sepurane lho, Mas. Awet dhewe Wah, kudu. nggaran kemayu nih. Turi putih. Turi. Apa sih? Kowe basa ngene Nih, kelingan. tak mongi. Apa? Untung mbok pager barang lho. Contonen Loh, kan modern. Modern iki. apa? Fashion loh. Bojoku niru awakmu berarti. piye? Loh kan ya apik berarti noto Apik fashion piye? ambek Bojoku penampilan. niru awakmu untune dikawat to. Terus? Lah ndingi pas udan kok sambar bledek lambene. Lah rambok kowe grono kok iso mangsane. Coba Sarah. Ken Turi. kaya. Nadanya itu dipaske to, Pak. Turi putih. Nah, ngoten lho. Jak ampun. Turi putih. Nah, melu nom sithik. Ditandur neng kebon agung. Jenengan iki kok ngekso lho. Kok iso? Anu Nyapa? gondrong aja mbocak nyanyi. Loh, dia itu pengen menyatu kok iso. Ayo jajal. Turi putih, ditandur neng kebun agung. Tiba nyemplung mbok ira kambange apa? Mbok ira kembange apa? Ya, bener. Bener to, Mas? Ya. Iya. Iso tenan lho ya. Insya Allah. Kudu aja mleset lho. Iya, Mas. Kan ono sampean. Nah. Kan biasanya dampingi aku. Bener, Iya, bener. iya, Ojo Ojo sampai isini-sini Iya. loh. Sampai niki masku sing tak tresnani awit aku cilik sampai gede Ya, loh. bener. Kekompakan persaudaraan Ya, iki ya, lho ya. mesti Ya, kan ya. kudu didodono Iya, masyarakat. bener. Ora ra. Kudu itu grupmu kekompakan. Loh, maksudnya niki bersaudara niki lho Pak De, ora kok mergo grup-grupan. Kan kula seneng keakraban, kerukunan grup. Proboe grupe liya lho. Oh, Grupe sopo? asli sing mempecah belah grup iki lho asli. Angger dagelan ketok apik-apik kon pisah. Ya, modele golek sing murah harapan. Asem nane. Awak dhewe ku wis persatuan lho. Nah. ya. Pasal Sampean Ya, kasih tahu. Aja. kowe kok ngelokno aku kering pasal lho ya. Ana genteng, ana genteng digawe apa? Ana gendeng digawe omah. Omah gede omahe sapa? Omah gede omahe Mbah Anam. Yo ngene iki lho dol tinuku jenenge kekompakan. Ya, ya. Ana kerdus digawe apa? Ana gendeng wadahe TV gede TV sapa? TV gede TV ne Mbah Anam. TV gede TV ne Mbah Anam. ana garasi digawe apa? Ana garasi ada mobil. Mobil gede mobile sapa? Mobil gede mobile Mbah Anam. Mobil gede Mobile Mbah Anam. ana kandang digawe apa nih? Ana kandangku ada sapi. Sapi gede sapine sapa? Sapi gede sapine Mbah Anam. Alon. Nih kudu Iya, pas lho. Mas. Iya. Ana kurungan ke wadah apa? Ana kurungan kewadah manuk. Manuk gede manuke sapa? Liyane kuwi lho, Jawa. Ana lemari Rokok sahur. ke wadah apa nih? Ana lemari kewadah klambi. Klambi gede klambine sapa? Klambi gede klambine Mbah Anam. Iso lho. Iso. Ana kurungan ke wadah apa? Ayo. Ana kurungan kewadah manuk. Manuk gede manuke sapa? Manuk gede manuke dalange.
Kok iso lho. Coba tau nginceng po. Iki mesti ra penak kok iso. Manuk ketimane Pak Bendung ngono. Digoleki to iso. Ora kok manuke Kok ya kok iso. bingung apa ya? Kudune apa, Mas? Loh, manuk gedhe ki ya manuk sing Lah ya sapa. maksudnya Nah. dengan mana gede ning mangan lho. Nah kuwi kudu didelok. Iki rambut yen dibasake jenenge apa? Iki rambut basane rekma. Rambut dawa tingke apa? Rambut dawa nggo susu tumo. Hei, kudu dijaga. Lah Joko itu tumo tok bojoki malah coro kabeh. Iki gulu yen dibasake namine napa? Iki gulu basane jangga. Gulu iki kemangan sego. Go mangan boto cah iki bongko. Beh, oh iki sing apik. Ra penak. Jenenge poso ngono lho. Poso. Mbok sing apik-apik. Sitok Kas. Gak. Iki tangan. Sana nih. Basane apa duk? Iki tangan basane asto. Tangan tengen gemuluk sego. Yen tangan kiwa nggo ngoperasi gua. Ki apa? Ayo jelaske sing apik lho. Delok pitik ngendok kan, delok pitik ngendok kan. Oh nggih duduli ngono Delok pitik ngendok kan. Ya ampun, ya ampun. Eh, Ngono ki ya nih, didelok lho. Nih. Tangan kiwa ngoperasi gue maksudnya gue apa? Delok pitik lho ngendok lho Pak nggo anu nutul Ngendok iku lho Pak De kan dingenek nang diowok-owok. Nah, iki lho kok basamu dewa-wok. Ya maksudnya kan ya Kowe iki malah- didiok. Ora dewa-wok. Dirogo ya. Masalah. Sing bener ki disogok. Ya kan Sogok iki ya ngoten lho Pak De Nyeromoh, maksudnya. Cak. Ya gak, ya ancen basaku ngene kan ya. Iya. Awak Ya dhewe kok gulu ki ning dodo to, wong kok gulu kok ning asta. Iya. Siap ya. Nih. Apa, Siap ya Mas? nih ya. Aku kuangan dawamu ki Alhamdulillah sehat. nembang ngono nih, nembang apa iki Jawa Timur. Jawa Timuran. Iya. Ya wis iso ta Ayo. biasane lek Jawa Timuran. Ya apa. Awak dhewe anu ya Bos ya, anu gawe ludrukan ya. Praktek lho, Druk. Ludruk. Iso. Iso. Awakmu apa nih? Jula-juli. Jula-juli. Ludrukan. Jula-juli terus engko rong kidungan terus Terus bareng ngono bablas. bablasne Ya. Cerita. fragmen. Iya, iya. Oke. Saja. siap. Pramene jelasne pramene apa? Ratapan anak tiri. Lah, Ya biasane apa Ra- Mas? Pramen iki digawe critane iki rumah tangga sing ora tau tanggap. Lah yo ngono. Kekerasan dalam- Kehidupan. Ya, kekerasan Robo dalam dadi rumah apa? Ya aku bojone lho Pak De. Oh iya. Bojone antara niki sapa sing Aku ayahe. Surabaya. Aku anake. Awakmu anu Bojoku. bojoku. Oh, Ya. bojone sampean. Surabaya. Laku. Eh, Aku dadi apa? bakul kopi. Bajingan. Mati aku kok dapuk pura apa aku tuh kentongan. Iya sing ngeten mandelok sik sutradara. Apa modelmu kayak bojone jilah nopo piye kok? No. Monggo Mas Diki. Ceko. Ludrukan apa iki? Neng, Ludrukan. Dalam rumah tangga. Surabaya nih. Dadi apa iki? Yo kuwi tak ajak. Sek. Iki ngremong apa? Sik. Iki ngremong. Ngedung. Ngedung. Kowe iki ngitung. Ngidung. Ora kok ngremong ya. Ngedung. Iya. Ya apa arek kira. Gak tepak blas iku. Ya apa iki? Sek. Ate ngitung tancep apa pertama? Kaya Sing dagelan. apik iki malah Kidung Manggala. Ora mung kadung dikidungi kok Jula-juli sik rong Jula-juli ambekan. sik. Oh. Kok. Pos-posan Pak De. Ya jula-juli Eh, teko pos apa? Pos kampling. Rungokno sik ta mangkane kate dimolahi kok aja ngomong ae. Lah aku sutradara ya. Dong plak mudeng tak ketak. Iya ngono wes. Blas. Nah, ya ngono lho. Ya ngono. Lelo. Parikane apa? Ya manut contonge kene to. Lah iya te genahne ngono. Contohnya apa? Ki lho. Cangkemmu. Heeh. Cangkemku maksudnya Mas ya. Contoh. Tuk. Iya. Boh, bocah omong-omongan. Lunggah-lungguh tak. Awan-awan. Oh, sik to. Oh, urung.
Wong bengi yo awan kok iso. Loh, parikane lho. Yo dhewe-dhewe enek parikan jarek lurek suwek pinggire. Kadung dilirik wis ana sing duwe. Nah, aku ya iso go. Awan-awan aja mangan nangka. Nangka mono sing duwe gizi. Ki ora pas to, Pak. Wong an karo O kok sing duwe gizi iki lho. Lho lah iya to. Masak ngene kok yo larang to, Yan. Aja botone bakul kopi. Ayo, jare. Tuku tahu aja mlayu. Prop ganti parian sing anyar. Anyar iki rungono dhisik. Pancen Oh, dalane. suwe-suwe tak bongor lho iku temenan. Aja. Lho aku nembang titik-titik kok iso gak oleh. Aja pancen kuwi krungune las pancen kuwi lagi sebentar lagi saya tuwek saya kopok nek. Aja. Dirungono dhisik padha. Ngono, Masun. Tahu yo kaya wis suwi to. Pak, sampean aja ngrusui. Iki nek kadung nesu sampean diperko sabar lho sampean. Iya malah gak ngatasi sampean. Ayo. Masih tahu iki identitasku lho. Iya, Ya Bos. perkara tahu kok ket mang gila. Ora boleh nesu kaya terenggiling. Wah, iki nek kadung ra konangan wong mekrok ngene. Tuku tahu aja mlayu tahu logor disosor mentok. Jawa Timuran. Mentok. Awakku lemu rupaku ayu wis kesuwur bokongku semok. Iki lho, ngerti sik ngono lho. Mergo dek iki sing lagi to, Wong. Kaya ora semok. Tak mongi. Begitu pro-pro ini bokongku semok. Leng, lek Masun. Kae iki. Ora kok. Oke, mulut Ora bawah tegese kering. bokong semok ki rak kudune nek garise. Lah iki garise ra kena bembeng kok Lah semok. trayo kena jarik kok iso. Penghinaan. Wes. Pasal 51 sak 311. 315. Ayo, undang-undang Apa? Renel tak. Wes sasarono wes. Ning kene wes. Sama lek pengen ro sing jelirit engko ning maku bojoku delok. Baleno sing penak jajal. Jajal, ayo jajal. Awakku lemu rupaku ayu wis kesuwur bokongku semok. Mulane yen mlaku kok muni kok. Mangan kluthuk. Ayo, gedang kluthuk diadahi tremos. Pancen jo kluduk cangkeme mrongos. Suara apa? Mana ayo nandur sing kena pangan. Kontol baris gotong royong Nyambut gawe. Anak wis dadi kewajibane supaya anak cerah masa depane. segerku warasan. Anak ditinggali dunya akeh entek enek ditinggali kepinteran dadi salah wase. Lor kelar kelong kucing gering melang melung. Aku ini sampal gagang enek banyu mili Boyong Lagu bedae apa? Aja wani-wani karo wong tuwane prasasat wani karo
Yo painten. Menek cendela. Cekap semanten. Ato tungtak tok. Tungtak tok. Ya kok kono. Bule, Eren. Apa? Kowe iki tak kandhani apa sih, Kang? Apa, Cak? Anakmu Dondi kok gak teko ndok omah, Iki lulusan sekolah. Sesuk wae pendaftaran sekolah. Ya apa kene kon didik anakmu gak iso. Lah anakku kan wis mari mulai sekolah, golek sekolahan kan pendaftaran anyar. Loh, jare tanggamu anakmu gak tau mulih. Kon entos agak kon niku. Loh, kan yo wis tak kongkon budal maneh lho, wayahe mulai kan kudune wis mulai pancene. Gak mulih-mulih. Lho iki gak mulai-mulai. Gak mulih. Dondi. Lho, yo biasanya mbek kumpul karo arek-arek Kok endi? koncone lho. Loh. Lah terus ya apa Pak aku ki sebagai ibunya lho, Pak. Kon niku mbiyen tak kandhani anakmu aja sampe gombel ambek arek-arek sing gak kenal. Aku isin rek. Lah jenenge kanca-kancane ya gak maido, Pak. Arek-arek ciliku rumangsane kaya ngono ya kumpul-kumpul Ayo. biasane. Gupron celun. Siapa? Gupron. Pron. Anakmu lho jenenge Gupron. Gupron. Ayo. Gak kono apa neh. Gupron Mulyana. Ayo, Deki. Bapakmu ki lho moreng-moreng nyeneni Ki. ibu ae. Gupron, kok niki teko ndi ae lho, Nak? Bare arek-arek, Mbok. Ya wis ngerti dolen bare arek-arek, tapi kan wayahe mulai ya mulai, Nak. Ya apa maneh, Mbok. Aku kan yo ngetutne arek-arek dolen. Kon totok ndi? Tutuk kono, tutuk kene, tutuk gentak dong. Kon jok guyon kon niku. Gak guyon, Pak. Iki anak, Kowe- iki anak kuwalan. Anak ketek. Kon sing temen lho ditakoni bapakmu ki Rene. sing temen. Temen, Pak. Rene, Ya, Pak. pirang-pirang dina kon gak mulih ndok ndi ae. Dolen, Pak. Ojo ngomong dolan-dolen. Pak, sing sabar Pak pancene ya arek cilik lho. Ayo, Kok kaya kon ndok mriku. ya aja kaya ngono iki anake dhewe ilinga lho, Pak. Anake dhewe lho, Pak. Iya masuk kate ya apa ben. Laklakan ndok ndi ben. Kon nek nganti tak seneni minggat, kon tak tengine. Sampai sing sabar aja kaya ngono wis iki gak ono tunggale, Eh. Pak. Ayo Mas, krucilan. Dolen, Pak. Kon wis tak kandhani sik. Tak kandhani. Ya, Pak. Ojo nok ndi. Dolen. Bapak lagi diangkat dadi kami Krucilan. tuwa. Kon wis gawe isin Bapak, Aku dolen, Dek Pak. iki kon mendem ambek Solikin. Gak, Pak. Iya, Gak. Solikin. Anu solikin sing nukokne tok, aku sing Pak, mendem, wes. Pak. Kon aja ngono. Aja ngapusi Bapak kon, Ayo, kon Oke. dem-deman. Kon. Tasmu isin apa? Kon jok ngisi-ngisini. Bapak ki wis Buku. ndidik kowe ora kurang-kurang. Kowe yo ngono, wong wedok yo kudune ngandani. Buku, Pak, Ayo, iki, Kowe buku. mendem karo sapa? Mendem karo sapa? Anu Kowe mendem karo sapa? Ayo. Anu, Bapak ora ngajari ngono kuwi. Rumangsamu, anu, Pak. Kowe aja melu-melu. Anakmu, Rene. Anu, Pak. Rumangsamu. Atos. Kowe wis tak kandhani pirang-pirang dina to, Pak. Bapak iki lagi stres-strese Ya. mikir anggaran desa. Ya, Lah Pak, kok kowe polah sapolah Aku- ora menane Bapak, Anu Masa- ngene Bos, anu Pak Sun izin Pak Sun. Aku tak dadi bapake, aku bapake. Piye to kok ya ora trimo Bapak. neh to? Bapake. Oh, ganti. Ganti anake. Sampeyan anake. Sos jenenge, Iya, sos jenenge mau. Gupron. Gupron ya di Gupron. Oh. Aku mau Gupron kuwi adik Gupron kuwi dadi guguk, dadi guguk. Awakmu sik rono sik, kowe urung teko. Aku nyo. Ya, aku memang urung teko ya aku. Ayo. Ting tung ting tung. Lah kok lak blendrong to, Bos? Anu melapi cangkemmu. Mak, Loh, anakku. ya apa, Mak? Ya apa rek? Kok gak iso telepon ambek aku ya apa Ya sampean? jenenge wong tuwa iku gak iso Masuk tutul-tutul. Mak. Sampean wis Liyan nang nglebrik wayang lho. lah wayang 300-an iki lemu. Gupron. Mak, Teko ndi ae, Nak? aku wis 5 tahun gak petuk Ya sampean, Mak. Ya apa, Mak? Masuk pagah cipokan ya anake.
mulai saka Skotlandia, Mamak kok sik panggah nom. Sing tak kuliahno iku awakmu kaya Iya, Mak. saiki mulai Ya apa Mak atiku seneng Mak. Iki lodro ki main sak wengi meteng kan mbokku. kangen karo kangen anak kok iso kangen. lho. Mak, Wis ya apa? aku entuk kabar bapak jare gak tau nduk omah. Iya, Nak. Aku iki mbok tinggal pirang-pirang tahun kon tak kuliahno kaya ngono. Bapakmu gak tau mulih. Iso emek nang warung. Loh. Mendem ae lho, Nak. Bapak, Iya wis gak kena dicekel buntute lho, Nak. Duh. Ganti dah. terus sing biayai aku kuliah sapa, Mak? Yo aku golek pangan dhewe. Masya Allah, Mak. Bapakmu mek turun-turun tok lho. Mak, Mak. Tenang sih malah kaya kenal pot truk. Mak, Ya ampun. Nak. sampean sing meteng aku, sampean sing ngetokno aku. Iya. Kate ya apa nek bapak mulih mungsuhe aku. Ya awakmu sing sabar nak. Mamak ning Aku kok mburiku. gak mek adol-adol gak kaya ngono lho nak ya. Ini. Ning makmu iki ancen disia-sia. Gak tau dikoyoni, Gak tau di. gak tau dinehi duit. Gak tau mek ditumpah ya. Nak. Man, Sabar lho nak. Boleh. sampean gak mesakno ibu ta? Lha apa masak? Ibu golek duit dhewe. Sampean wong tuwa dadi presiden rumah tangga. Ini Kabarmu ya iso-iso? apa cah? kabar piye? Ibu ora tau mbok kayani meng mbok keloni tok rumangsamu. Apa ibu kuwi gak nelongso atine? Suarane makar. Aku wis gedhe, Mak. Aku wis gedhe. Biyen aku cilik gak iso apa-apa. Saiki sampean tak gawe gantiku ning omah. Jebul Kak, ngono kuwi sampean. Laran Mas. Laran. Piye ta, Bas? Iku gelem anu ndasku mentol nang. Lah piye? Apa njaluk apa nek? Ganti peran. Lengsere kau wandel iki. Terus Dadi mboke aku. ya wis, kene. Dadi mboke. Ya. Mesti aman lah iki aku. Lah apa-apa. Ini, Duk, anu, Duk. Cepat. Tutupmu apa ngono lho, Bos? Ini, sing gedhe. Sik. Ini mbok. Sik. Mbok, nyok. Cetok. Dek, tak andani. Iya Mas. Awake dhewe ditinggal ibu rondo. Heeh. Bapak wis mati wis 3 tahun. Iya wis ngerti Mas. Iki entuk bel saka Linmas, Terus entuk wadulan saka masyarakat. heeh. Mbok iki saiki ben-bengi nglebokne wong lanang. Kok cek kurang ajar ditinggal bapak iku mbok kaya ngono. Aku isin, Dik. Masih aku ya iya wong sebagai wong wedok aku paribasane Nah. padha karo mbok Aku iki diweling bapak, le tik jogonen adikmu, jogonen ibumu. Saiki tak jogo ibu malah sepele. Malah saiki sir-siran karo yoga. Kok cike kendele. Nek mbok rene kroyok wong loro, Dik. Ya kampleng ae, kok cek Ma- enake. Mati mboke bene. Iya gak apa-apa cek nututi bapak. Ayo. Mbok, Sapa le? sampean mbokku to? Mbok sapa aku Utami. Loh. Kau Utami. Mbokku jenenge Sri. Lah iya aku golek istri. Iki wae asok mekar ngono lho. Oh, Dik. Berarti mbok ya dhewe sing gaene marai utang iki, Dik. Yo, Utangnya iki sing gara-gara Utami. Keprok, Dik, keprok. Sik to. Asine aku ki nun sewu. Sih, aku jenengku Sih. Se. Kancane Utami. Sih. Se sinten? Se sinten? Sih, harse. Wah, berarti iki sing nun sewu, Dik. Komplotane. Komplotane Kok Utami. sing ngejak mbokku utang-utangan. Saiki mbokku ning ndi? Utami wis ora wani nemoni aku karo adikku. Sampeyan arep ngopo? Aku duduk sih. Loh. Sapa nek? Aku asine bojone Mbah Lurah Mbah Hanam aku asine iki. Wah, bojone Mbak Lurah Mbak. Ya, kowe. Dik, tamu, ayo, Dik. Pani Apa, keprun, Mas? keprun, Apa, Mas? keprun ora nak bayar kowe keprun. Ki berarti wis dhewe keterangane jelas, Dik. Iki lak garwane Mbah Lurah to. Ya no. Pun sakniki njan lunasi, Bu. Njan lunasi. Nggih. Njan lunasi. Loh, lha iki koyo wis tak wehi to. Dereng kok. Urung ya? Dereng. Loh, urung. Dereng. Bojoku ndi bojoku?
Kok dekok bojomu ning ndi iki lho? Apa arep goleki mbahan apa piye rumangsamu lho kok iso. Loro lho atos mbok kepuhi gas iki. Lah ora ya atos iki timbang kuwi kok iso mangsamu. Langsare kok pandele ramak tak tok. Lah Loh, tapi kan menjiwai. Tak menjiwai, apik lho. Apik to, Pak? Apik lho fragmene. Iki engko nek nganti sukses karo Masun drama rumah tangga dikirim ning Palestina. Iki lho. Karo ora melu kuwi. Lah ngopo? Tiba kebleresan mercon dasmu. Oh, iso dalem. Ketuk kenangku ki kawesi ndang balekno didelok YouTube kon njaba rapi. Sale dhewe dalang kondang kok wesi. Ngene iki mbok tuku disisihne. Kuwi iki lho paling dingge bakul es tuntung tok lho. Ya mergo iki mbayari kuwi kok. Lah bayar apa mbok utang ping 5 ngono lho. Oh, harus lunas kabeh kok. Ayo, Ini, Iya, nembang. terus ya, Dok. Nih, Iya. sing rasane penak. Sampai lek nyanyi tradisional iso. Aku pengen ngrungokne sampean nyanyi modern. Praboe sing apik nyanyi Banyuwangi. Oh iya. Ngono ora kok kulonan. Oke sih Wong ya. bocah kasar kok ngono lho. Watos ya. Urun Madura dadi sing apik nembang Madura. Watos ya. Madura. Ya apa lagune Madura? A minor Mas Jok. C. Cek karo apa? Madura nggih gamelan apa nggih musik? Kowe Kayak musik. Dike gamelan ya iso. Lagune nek iso. apa? Lagune apa? Sik iki lho dirungono sik Pak De. C. Apal ora? Apalah. Ya. Mayor. Mayor. Ayo kok jenderal. Kopral. Siji. Lagu Lagune Demi to? Madura Pak De lah apa kok Demi ku. Lah yo Demi pas kulaan gerih ngono dadi Demi ki ning Madura. Ya. Iki mayor ya Mas? ya. Nggih. Lek minor. Nah iki lho. Minor iki minor. Oke. Arum. Duh angin depagi Gila, Bos. Yang artinya Piye mau? Duh angin depagi. Yang artinya Angin para esuk. oh ya, P. Salam kerung dari bulan. Yang artinya Salam kangen saka aku. weh, kok yo paham to basa Madura. Salam de Rama benebu. Yang artinya Apa nih? lah mau apal kok iso? Salam juga untuk kamu. Weh, iya mudeng ya. Jugente tretan sadejen. Kangge Lan uga kanggo dulur-dulur kabeh. ape? Api. Iki apa Bener. iki? Kuman Madura. Santan. Jeh. Coba biru deh, abang tak tuku ambek aku. Yo, Yuk, sikat. yo. Endar sempang lero masake, tawa dokter capek ngapote. Endar sempang lero masake, tawa dokter capek ngapote. Jek gempeng jadi rengelake, mon tak benter nyari napese. Jek gempeng jadi rengelake, mon tak benter nyari napese. Duh angin Stop. Apik. Ngeten iki lho. Hebatnya budaya Indonesia ngeten. Ah. Hebat. Jawa ki ngeten iki. Dadi yo kadang-kadang wayang Jiwa Jawa kang kajawi. leres. Sok Wong kala Jawa ki bisa melaksanakan transendensi, Betul. artinya bisa menyesuaikan diri. inggih menika Ora kaya awakmu. lagi nyapa kula perek melu-melu. Lah, iya. Kaya kula. Loh, wong niku pelengkap kok pripun? Oli. Apa? Wah, dia kan bineka tunggal ika. Iya, iya. Jadi tetap satu jua. Jual. Hidupku dan hidupmu itu satu. Satu, Mas. Jadi kayak kolaborasi antara Madura, Jawa, Banyuwangi, Sunda, sembarang kali bisa. Betul, Dik. Betul, Dik. Oke. Niki urung lek nyanyi lagu Papua. Tapi ya lagu Papua iso.
Lagu papa mek. Sing nyontoni Mas Kluthuk riyen Lagu papa niku mboten anu akote Kot-kotmu, anu. kot-kotmu. C Mas, C Mas. C. C. Teko Papua. Mayor, mayor. Oke no. Plak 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 dudung plak plak dendeng Peng dendeng peng Papua. peng Nusantara. Yuk. Ini Nusantara. Ayo lagunya. Ya. Lagu. Papua. Yuk. Apa Mas? Sik. Kok makor papu-papu piye ta kowe iki? Papan. Lagune ndi? Lagune kan ngene sih Mas. Sampai sen iki tembangnya ya. Iya, iya. Ayo Mas, men. Lagune enek. Oh iki piye to? Apu se Gogondao. ya Rabbi Solari Bufensa Paninena Bagi Base Apu se Gogondao ya Rabbi Solari Bufensa Paninena Bagi Base. Nah, iki lagi wirasarane metu. Lagi. Disambung ya. Nggih. Kayak singetan dhewe iki. Oh, iki cayu ya. Ah iki Papua. Kene, Bro. Papua le. Papua. Probo kowe rene. Oke, Papua le. siap. Papua le. Wah, mimi sik iya ya. Siap. Pancen cah iki kan. Eh. Tak tonyoni tenan kok iso. Oke, oke. Bangsane. Nek awakmu ngene gak mungkin. Oh, iya, iya, Nek iya. iki ngene terus gawe OTK Eh. kae ah bedel. Oke. Balekne. no. Oke, Pak. Leh, Jan. Nduk, Leh, balekno leh. Dinda. Oke, Mas. Tuk. Dalam. Ono lho, ndak Oh. rusuhi. Oh, Endo Cahyu. Sing ngongkon nyekel sapa? Iki putra wayahe Pak Sis. Nggih. Masyaallah. Ketoprak apik apa-apa apik. Masyaallah ya ya ya. Wilujeng dalu Rama. Apik, ya, Om Klitik, Om Iya, iya, Nduk. Kluthuk. Iya, Nduk. Kok saya bagus-bagus niki makame napa? Aku isuk sak bungkus, sawan sak bungkus, sore sak bungkus. Serundeng. Uler Hongkong. Aku Layakno modelmu kaya Cak Rawa. Iki arep dikaya ngapa mbahe iki rak gurumu. Nggih, Dadi kowe arek kudu ngajeni. nggih. Mas. Aja nganti nyewiyah. Mboten, mboten. Mboten, Wis terus. lajenane. Wis. Pun. Nggih. Pripun Rama? Ya ngaturne apa karo Majo Klitik tembangi. Oh ngaten, niki duet kali Om Klitik, Om Kluthuk. Oh. Oh nggih, niki napa Anu. lagune Om? Ya digaweke sing sesuai karo kahanan wae ya. Aja Om to Mas bocah Oh, ganteng Mas. kok Om. Anu ben om ae, aku nek diceluk Mas iki terus engko nukokne pulsa e. Alah. pulsa apa? Pulsa mula tau kisen lho ya. Wong kowe dhewe jakan wifi ne tangga-tanggamu lho ya. Mangsamu aku ki apa-apa mesti tak goleke kok iso. Sampeyan siswa budaya, Nggih. aku ya siswa budaya. Dadi iki muga-muga tali silaturahmi ora bakal pedet ki gawe tali ning asmara. Oh. Ya. Apa kuwi? Tali asmara. Taline asmara. Lintang asmara to. Lintang asmara. Lintang iya, asmara. iya, Kok ganti-ganti Taline lagu dong asmara. Mas jenengan. Lali ya. Ya, Aku pekok. diaturke. Lintang asmara. Wes, contongmu bangga ngono ae kok iso. Wodok. Seijik to kowe Mang Mbak Prop. Kene. Alah. Umpeti Jajar lagi. Masun, neng kupinge Masun langsung langsung. Tak omongi. Awake dhewe iki matur nuwun. Napa? Besok nuwun sewu. Apa lanang tenan sok nek sepuh ya kaya Mbah D. Ning kene iki mon dimu wong iki. Nah, sing iki lho, ni pelobor ini. Nih, sok sepuhmu kaya urung. Yo kan Mbah E lho, sing ngagem jilbab apa kae? Ijo. Ijo, kesandinge ki apa kae? Biru. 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 Lho iki lho. oh ngono ya Mas. Masa Bude, depan. ya. Wong ki aja sok sombong saiki sik enom terus rupa bagus, rupa ayu. Sok nek wis sepuh ya wis ngono kae. Delok. Lho, guyuwe wis gak gelem ombo. Wong-wonge aku ta to, Mah kulon kenek tangga to. Nggih. Umure 80. Nggih. Pak Sun ra mampir, mboten Mbah anu. Iya pancen aku ora kena dikapak-kapakne lho. Kok aja ngenyek karo wong sepuh lho. Berarti sampean kulino ngapak-ngapak nih. Ya kuwi. lambe. Berarti panggah tedas kok iso. Apa-apa. Sini, Dik. Peh. Iya. Alah, alhamdulillah. Niki anake Sulis to? Ya, ya. Nggih. Ya wis Ya ngono kuwi. Eh? Murid kuwi ngono-ngono kuwi lho. Iya, ya apik wis. Jenengane termasuk guru besar. Ya. Dagelan biyen kula melu jenengan ya iso gedhe. Ngene-ngene iki ora tak gedhekne apa ya gedhe. Aku Biyen gede. ya biyen iki
Kowe ro, lengo niki lengo klentik lepes ning ngene iki lho ngono. Lah iki rambute mbiyen lak kaya bago kowe to, Pak? Ya wis, aja dielek-elek. Aku dikai lunga kletik mulai dirubung semut lho, Mas. Iku jenenge klasik gue. Katmu sak pira cah bagus, coba. Wah, ayu. Sampai seneng seneng. ae. Lho, aku nyontoni lho. Saya Le. malah pengen nyanyi tok zaman dulu. Nek kira-kira ki anggere enek penyanyi nyanyi mbok disiki, wis nyanyi dhewe. Lho. Wah, Aku dia ora nyanyi. susu ya. Sampun to Mas. Lah kowe sampun, tinggi Mas. opo? Sabar, Mas, Mangsane. sabar. Aku tuntungane Kediri. Sabar Mas, sabar. Ning Kediri dek iki gelem nusul. Heeh. Lah nyapa Mas? Tak susul ning Kediri. Lah nyapa? Nusul mergo ora ditanggap dadi ngono. Kok aku ning ngene ora tak tanggap nyapa ngono. Mangsane. Ayo jajal. Wong ayu ngono. Iya, iya. Lah iya ngono maksudke Ah, salah. ben genah ngono nadane. Aku kan guru musik. Layakno tobil gawe grup dhewe guru ora betah lho. Wong ayu tresnaku kinarya tamba. Dik, Dalem ngene lho cetok kaya Prabu Mang ngene dere. piye neh? Wong ayu ki ngrangkum maklek ngene lho. Ngono kaya Prabu mau. Ya nek sampean ngono ra duwe unggah-ungguh etika Anu, buting rangkul. Dik, Mas. Kula yo nggawa tatanan kok iso. Sisi dalang iki jan ya haus. Haus. Ngomong. Harus denggelmu kuwi. Ngeten to? Dirangkul ngeten to? Ya kok ngarepno. Peh, mosok Kaya ngene. Prabu ngono. Iya no. Mosok ngene, Pak. Wong ayu bisiki, makane Prabu madhep aku, Pak. Madhep rene, Pak. Wah, sing ngomong sapa? Sing ngomong. anu Sik sapa? ra, gak setuju aku. Nyapa? Sing ngomong sapa lek wong ayu ki madem bisiki. Piye? Bojo ki madem malah ngidoni dek iki. Piye jane? Ya pas manggon Pripun, wong pripun? ayu kuwi premer kuwi rene. Wong ayu ngene lho, ngono lho. Wah. Oh, cipika-cipiki. Anu, Oh, Nduk, pripun? sing pas iki dibayangne tok ya. Oh, nggih. Ora sah tenan. Aku dek iki ngono terus turu ning emper, Nduk. Lah kenapa Mas? Aku saiki wedi kok, ya. Aja curhat, Ndang. Ora curhat piye? Aku arep budal tanggapan golek katok era enek. Kuwi berarti tandane kowe tau nyeleweng. Mulane iki nek ndek gawe omah aja nek kamare emper tok jos kuwi lah. Mane godhone wong kondang iki. Kluthuk ki lho ora tau nyeleweng. Lah tahu sapa sing gelem aku ngrai kowe elek. Apik. Prinsipmu apik kuwi. Tapi aku udah ngiruh kowe nek semampir. Aku golek ning sampean to, Kek. Sampe lak pesen to golekno sing 80 ngono ta sapa? Ora aku pedhok kowe aku ning jaba e. Sampeyan aja kaya ngono, Pak Dik, kok memfitnah iku kan Lah. sampeyan dhewe sing golek ngono. Aja Nang ndi? ngono, Pak. Wis mampir. Karo kowe. Lah pancen kayak germone iki. Wah, bleset kabeh iki. Dik, jangan didengarkan kata-kata orang yang tidak bermanfaat ya, Dik. Nggih. Oh. Kamu udah punya istri belum? Istri? Ya. Anu, udah Hei. punya suami. Tik Ya ampun, Mas Klitik. Iya ya Mas. suami. Lah, Suami Mas. saya udah punya istri, maksudnya ngono. Lah ya lho. ngono. Ale-ale ra teges ya. Iya. Gak konsentrasi lo Mas Klitik iki Ora kene. tau wani. Kene. Lah kok lho. Lho kok kene. Wong kok nyanyi iki konsentrasi kok wong wedok sudah punya istri. Tuk, Nyanyi pasal- sing tenanan. Kekuatan pasal- karakter tuh beda-beda. Pasal Kenapa? 38. Kabeh Tambah seneng. kereng to Mas. Wong kok ya. Oh, wedi aku. Pripun? Ya apa kok kono neh lho. Padake. Wong ayu tresnaku kinarya tamba. Tuk, Tres mu. Duduku mu. lah ya ku. Mu. Mu. Mu Mas. Mu. Wong ayu tresnamu kinarya tamba susatra ning batinku. Wong bagus antara rasatimu tresnaku Ya ampun. telasrane Mas Kluthuk. Mas Kluthuk. Dalem. Sampai ngene iki lho, Drok. Berkarismatik gandeng wong wedok romane oleh. Sampai apa kok Roman gak oleh. Mbak Prop, sama ndak tekon aku? Apa? Arep nang ndi? Ngene. Ngene. Arep nang ndi Mbak Ayu? Badhe ngeteraken suami kula suntik, Mbak. Suntik mati maksudnya. Kaya ngene lho romane. Sampai apa kok gak los kaya Paling ngono? bagus. Heh? Kena kencing paling suwi. Bojo biadab katanya ya. Kowe iki yo. Ya. Mas Kluthuk. Dadekno le. Mas Ya, Kluthuk. dadekno. Sik, Pak Dik. Iya. Kita
klarifikasi Piye, Mas Dek? Pluto. Ah. Aku mang nak ngomong pen romane kan jo. Apik ya ya. Lah kan antara saudara kan paling enggak Iya, titik no. akehku kan podo. Lah lha apa kok sampean kok gak los Mas Kritik? Tak los nih. Mbok losno. Iya. Jajal ayo. Titen ono kon sesuk atik ndek story atik nesu-nesu. Itu apa ini? Dek? Bapak Nene. Tak Video. Video. Tuk, Kowe tak idoni cengelmu lho kowe. video tanpa izin kena pasal Nah. 391. Pasalnya Mas, 200.000. Gila bojomu kayak ngene iki lah. Ya. Dah kirim no. Los, ayo Tak Mas idoni Dik. lho kowe. Dek, kita Halo. harus totalitas. Nggih. Saman kok gak oleh lawang lho Mas? Ora pancen omahku renek lawange. Oh, lho. lawang. Senajan ngaruh ngibanyu sekoro Tresnaku. kok pakai mbok video ae. Tik, Tos nih kok. tik, belum piling iki. Dalam ke? Penganiayaan. Weh, Kena pasal pasal. neh lho. Ki sisi dalan nak biacok gegere ta. Ya, langsung. Senajan ngaruh ngibanyu sekoro tresnaku ra bakal sirna. Senadyan nyoba oncat sokoroku wis tresno ra Gitu, bisa Manggala. Ya. Kayak- Totalitas Mas, totalitas. Kayak film India. Pak, mbok ubet ngene munggah setengah. Mak brebel. Ambune piye? Ambune. Beh, enak ra. Kaya apa, Mas? Kayak apa Mas? Tape bosok. Aku mau midek tape kok pancen. Yo, Guyumu sing sopan ngono kok. Apa oleh gak sopan? Gitu, Asal nih. Robong guyune ya Betari Loh, Durga. pancen tak ece kok, pancen tak ece kok. Heeh. Dadi aku nek roman, tak ubone ini kaya India. Kayak India. Wis tak. Ngendikan jan. Alah kula sik, Bah, Reno, bah. Mbak Prabowo, Mbak Prabowo. Reno sik, Reno, jajal. Apa Nek iki iso mau nek kaya karo apa Prabowo? tapi ta. Bah, Reno, bah. Senadyan nyoba oncat sakaraka yen tresno ra bisa dipisah. Piye nek iki piye? Ya apa Mas? Wes sambune jelas iki. Piye iki? Tempe bosok. Malah meleset. Yo, Kidung Manggala. Yo. Beh. Asam lagi kumat do. Salah ya. Kidung Manggala. Ada Dek. kritik Aku tresno lahir batin. kula nggih tresno Kang Muga-muga Mas. tresno kurang tresnamu ora bisa nyawiji ya, Dik. Ora bisa. Aja. Oh ya wis. Wis Oh wis. cukup ning kene ae. Cukup semene ya Mas. Siang pan toro ratri mengeling manis sing ati setiaku bisa nduweni marang sang tiasulasmi. Kita goyang lagi Kidung Manggala. So. Jogja Solo. Yo, regano. Aku Siang par ratri mengeling manis sing ati setiaku bisa nduweni marang sang tiasulasmi. Bulan
Ya iki lho, ya iki lho. Antep rasa hatimu terus aku tulus jroning kalapku ora bakal seno senadyan nyoba uncet saka roko tapi santi bisano yen wis tresno ora bisa pisahno yen wis tresno ora bisa dipisah. Atekane Terus? porno. Wis meneng Piye? kono, wis meneng ae. Iki Heeh, awakmu ngene oleh terus. wis ngono wae, awakmu oleh endorse pabrik susu. Iki sikilku jengati piye, Mas? Lah aja meneh kok sikilmu. Iki yen sing jengat liyane iki ya. iki. Asik, asik. Mas, asik. iki ibaratnya sik jam 1 lho. Nggih. Nggih. Nah, Soalnya wiwiti kan jam 10. Nggih. Nduk, jam 2 lho, Mas. heh, Jam 2. ora. Bablas goro-goro Ah, maksudnya. mesti iki. Karuan iki langsung diganti Petro ae. Kowe yudek aku tak tabuk Loh, ngene kok. iki lho padhe wayange maksudnya. Ora iso diganti Petruk. Petruk. Lekase kan jam 10. Hmm. Lekase kan jam 10. Nderek, nderek. Berarti iki ibaratnya jam 1. Nggih. Kok tak sampluki ora manut. Wis temenan, Mas, los. orang itu jangan bosen-bosen berbagi kebahagiaan. Ah, Jangan bosen-bosen berbagi kebaikan. ah. Waktu itu bisa kita lihat, tapi kebahagiaan belum tentu kita bisa melihat. Oh. Ini loh. Mulane wis los, jam 3 ora apa-apa aman aku. Kene Mas. Yes, nah, terus. Nduk, Yo. Jeki. Jackie Chan. Oh. Iki jenenge Jeki Oh, Narosa. Jackie sinten Jeki. Jeki Narosa. Oh iki lagune Jeki. Ngek-ngek ngono. Cak. Mas iki kok jak solah ya iso. Oke, coba Wong bisa. wis tak latih koreografi Siap, siap. kok. Teh. Jackie iki Iki bocah sindene rata-rata dhuwure 174. wah, Pancen Masun menika anu, sindene rata-rata kudu dur-dur. mergo isuk iki bar cindian iki dadi pemain basket. Oh no. Apa? Wah, Masya Allah. Ya dur-dur tenan ya anu. Iki anu kita Indo. Ya ki padha ta awakmu dhuwure. Sami. Kita kok turun. Sampen Jan solah. weh kok kula, mbok Mas kula Ora genti. kaya ki mang lho apik. Weh, ya. Kayak turunan Pripun, Arab. Mas? Minor, Bos. Minor. Manjal Jek. CTT, Bos. CTT. Bos. CTT cis tipis-tipis. Tak pikir cocok. Tresno iki dudu dolanan kabeh mau amer kanan sing tak jaluk lakune ngene Dik terone kaya anu. Oh, berarti ya. Nah, oke ya kene. Ya rene. Mas. Apik. Nah. Sing tak jaluk. Yuk satu. J ro lu Munyer. sip. Oh, Iya. Ambung. Lah kowe bablasan geblak ini to. Ambung kesabaran. Mugi Gusti Wah, berat iki. paring kasematan. Gitu kari bojone iki ngomong ngene iki. Api ya. Ampun. Api ya Nduk ya. Anu Romantis. si Bos Style YouTube siapa tadi iki? Gitu. YouTube kita. YouTube channel Jawa Nisi. Mangsamu kok iso sampe Dik. Mong Mong adem matiku Stop, Pak entek. ben aku ra layu Ati wis tuwek. yen tanggo jawab Sip, jangkrik. ku Mas.
Kowe iki jan wong. Asine ora tibare mbok tibakne. Wis tiba wis mbok ngene. Selku ki romantis tak. Alah mbok tibakne kuwi ngene. Kesempatan. Ngawur rek. Aku biyen tukang ngono kuwi ya. Ngene iki lho, ilmune maksud biyen. Gayane narik tak tiba. Prok asline kuat wis tibane. Prok wis tiba. Yo ora iso ngawur rek. Ora nduk jajal. Dadak nek lagune kuwi, Mas. Nggih. Sik. Aleh. Iya. Berarti karo aku. Koreografi. Sik to manut iki lho sing sutradarane kene kok iso. Aku lho sutradara. Aku iki, Mas. Kowe rene sing nekakne aku. Oh iya. Tak sampluke pisan ning kono. Bengi iki aja ganggu gawe kok iso. Aja sembrono kowe ora. Padha ilmune. Masun ki lagi. Ya. Aku ora pentas ning Boyolangu mulane wis suwi. Ya ya. Ngerti kowe? Lepas. Pancen ya wis muridé sing dijak. Mo. Mong ngadem atiku ben aku ralayu Weh, berat iki. Kedanan nek karo iki. yen tanggung jawabmu Oh. iku palsu. Aduh, Mas Gondrong. Gini yo. Lah kok sindenmu nyekel kene Mas Gondrong? Oh, Anu Dik, ngetok-ngetok. tak tambahin. Alah, ngene. Terus nyekel kene lho. Lho, kok rene? Oh, tetene. Kuwi ilmune iki biyen ngono kuwi. Loh, lho, kok. Wis kengel. Asli sing gawe kisah kae lho, asli. Wis Wis ilmune mudhun. Mas Gondrong ki maunya ekspresi dan lagu, ngono lho. Ngono. Dalam. Lagi ya, tak? Dalam Mas. Samu. Menjani ya. Iya, Mas. Dalam Mas. Put. Dek kena hipnotis wi, asli. Kena hipnotisnya Mas Gondrong. Sik, Bos, Mas. Nyapa, Jangan. Bos? Apa? Lha tak kono sik. Lek gundulmu iki. Lah nyapa? Jari ambune powong kuwi ramu. Lah trabar kok Kediri ra diunggah Mbah sini, huk ini lho. Dadekne ya, Mas. Ditoke. Monggo, yo. Lagune apa? Cinta tak terusakan coba. Ndak, lagune Dewa Tresno. Oh, ya nggih. Ya. Ya nggih. Tok. Beh. Wis iso. Piye to, Bos? Kadung di latihan iki. Rale cinta tak terpisahkan lho Pak Den iki wau. Nganu to sing ngejak. Iya. Bocah iki tak setrum. Iya. Oh, kowe iki ora paham iki. Ya sepurane timbang kene Heh, pasal. kowe anak buahku. Iya, Bos, iya, Bos. Ade mek linggo ngene iku salah kono kaya numpak kol ning Bandung campur. Dek, do dewa. Do dewa. Dewa Tresno. Yo, langsung yo. Oke. Ya, mangga. Aja nganti awakmu ngurut sik. Manut Dewa Tresno. Ayo. Wes kadang ngono dolangan tenin nika lapor tresno nanging loro-loro. Ati iki saya hidup tinggal. So, ha. Koplo. Ji, ro, lu. Aduh sayang. Aku sadar aku cinta padamu. Ora kira wis paten Cintaku asa asa konyong koder Karo kowe cahayu sing bakul lemper Lempermu pancen super resik tur anti laler Yen ra weruh sedina ning sirah biyen Cintaku sanggonyang kodang-kodang Paribasan durung temu
kok wani banjur modal bensin seliter motorku tak starter tak ampiri ayo tajam muter tiwas aku dandan mepet rambutku langane pemit malah kowe lunga pencet ora pamit kamu lawak kan ku mikir ning awak kaki rusak coba jeruk sing tak pikir jebule koyo kembang jambu aku ngerti pangan ular cintaku sekonyong-konyong kode ular ngeket mlakune kloget-kloget ala jabang bayi jebol aku kanane Wes, tenan. Pun Bah, iki. pilihan pilihan Betul, kabeh. betul. Mboten enten sing nomor loro, kabeh nomor 1. Betul. Yo, kuwi dibudidaya kok, Pak. Nggih, Mas. Nggih. Alhamdulillah. Iya ta, Lendo. Nggih, Kowe kok kaya kuwesel. ten. Mergo kena pasal, Mang. Mboten, Mas. Kula tetep semangat. Pun tetep Ora semangat. masalah, ora sudah tak hukum ning. Wah, mboten. Kula lek kepanggih jenenganku tetep semangat, Mas. Oh iya no. Saestu. Ora aku nek ning warung kopimu berasa bayar. Oh, los. Pongkor aku bayar. Wah, ngawur semasoni iki. Aja ngono ki yoga sinden kabeh kanca terapi. Loh, aku sing ngomong lho. Nek ning angkringanmu Pokoke seniman kabeh lek arepe main ning etan ngati angkringanku ning gone Blitar Kanigoro. Kamkap ngono. Los. Nah ngono. Ngono. Rasa Terus hitungan. terus kasir tak omongi mau apa sesuk pas tanggalan tak tagih. Berarti ngono. Yo, lagune rondo hutan. Apa? Kok lagi utang itu, Bos. Apa? Lagu apa, Nduk? Napa? Piyambak single. Oh, Iya. So, karo Budi. Oke, siap. Oh, kali Pak Nah, wis sampeyan yo Budi. blek kasih kok. Ayo Mas Bud, aja minder. Aja minder, tetep tatak. tatak. Wis apa eneke awakmu ngono kuwi sing ngono kuwi. Nah, Aja aja minder. pakai- aja Tetep pakai- tatak, aja minder. Aja pakai ganteng, Mas. Ngono ya? Weh, Jan. Weh. Kok yo gawe jarik kotak-kotak ngerti nek dhek nggo pluncur ngerti. Budi tak openi ke tahun Gua peluncur. 6. Lah iki kok semprawut. Dan Pelekmu rada ambur iso ta Pak Bud? Nah, ngono. hebat. Lagi iki aku. Tibake ora klopo tok sing enek gandose. Apa iya? Budi lele gandose. Iki blangkon kok iso. Oh, pelanggan saya. Abut, wis langsung. Nembang napa Mas iki? Yo kuwi lho, apa judulnya? Apa napa, Dik? Tembangnya apa? Rondo hutan lho. Iya iya iya. Oh, iya iya. Asik. Wis penis ngono kuwi. Rada banter, Sing Dok. nelongso. Aku rada Kalau- budek sing banter ngono. Pupus sing Kalau- nelongso. Oh, pupus sing nelongso, Mas. Wah iya. Weh, Jan. Apa? Pupusin nelongso. Pupuse nelongso Oh, Pak iya, Dik. pupus sing nelongso. Sing Nelongso. sing ngarep sing ngarepmu sampean to, sing kiluk Ki Gondo Wahyubono sampean. Iya, aku. Oh, ayo wis ngono. Ya, diaturke. Oh, Ki Gondo Wahyubono sapa aku? Rale, Mas, rale, Mas. Wah, ngeral banget. Lho, yo iso bagusi barang lho, ora Iya, men iya, diapain iya. sampean tok kok yo. Apa iki sabenane takdirku sing jawabke Suarane sliramu beda ati beda lambe. Sik. Ben ketok nom blangkonmu selehno sik, Bud. Blangkonmu selehno sik, jale. Tak dandani ben nom, ben padha seyas katamit 1000. Lah kok dandane opo iki? Ben ketok nom tenan lho. Ya, Bud. Wah, asik ya, Lah kok botakmu ketok, Bud? Nah, ngene ya lho, asik ta. Mas, Jal. aja po Mas sing iku mangae. Ojo, iki ben ketok nom. Tapi lo dek koyo cok bakal. Weh, kenemen lho, Mo. Ya maaf. Ya, Mas, Jale, dadekne yo. jale, Besok jale. bakal. Nah, ben ketok ngenomi tenan lho, Bud. Jajal. Ganteng ya, Ayo, lu. Bud. Robo kok Yuk, bakal. langsung ya. Nggih, Pak. Sikat. Wah, Sesat ning jero dada. Sasak ning jero dada pancen marani
piye maneh kowe wong ra duwe aja selabatimu orang kahananmu kang mas pupusen rasa tresnoku Apa iki sakenane takdirku sing jawabke Iramu peto ati peto lambe wis kadung mati rasaku kang mas rungokna dengisku becike kowe lunga saka uripku Apa iki sakenane takdirku sing jawabke Iramu peto ati peto lambe wis kadung mati rasaku kang mas rungokna dengisku becike kowe lunga saka uripku Mari pasan ngrangge lintanging akoso kowe teko gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuwaku sepurane yen gawe lara atimu sepurane yen gawe lara atimu Mas, pisan meneh ya. Probo, genduk nanda, karo genduk ikat dadi ji. Kau sendiri lah. Siap-siap. Spot iki. Ya, yuk. Beda. Mas, ikete lho, Eh, bablas. sing jaluk aja ikete. Apa? Dase. Iya dah. Basa rumangsa mbah. Cinderella pun tiba dengan kereta kencang kepadanya. Cinderella, Cinderella. Wes ya. Apa toh? Sarananing wong yen luhung petah lopo kurang guling elinga salat satmika